Do pesating sumbena sumasa ping rasa jati om datang gak usah manjing wonten gupit sangar-sangar nono gandhul campur nalika semanten nggih sang Bragalbo ing mlajar-mlajar negari Ngamarta wis dumugi tapel wates sak jawi ning rangkah negari Ngamarta. Sikro polongang tuminga prang campo samyo matali lerna adet wileteng koto dan nyangkung manguncang nitim benjang sangat jimice lati nyongetali wus tokok wonten dawuh. Milung dawuh, Bos. Pripun menen ketemu Pandhawa menapa derek? Nalika semana aku njujung ning Datuloyo. Ning Kraton Ngamarta katon sepo, sepi sepen. Tumuli aku jujuk ana ing sanggar pelanggatan mergo saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan. Tanpa taliwara aku mlebu jroning sanggar pelanggatanku. Napa Pandhawa lenggah ten sanggar pelanggatan? Yo, pancen bener mengkono. Mergo aku ngerti yen Pandhawa wis ana entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamuksuan. Tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa. Mula aja nganti aku kepancal laku ning para Pandhawa. Aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa. Tegese muspra tanpa guna nggone duwe kekayuan bakal ngudi tuwa males lara wirang. Nggih. Lah lajeng napa sampeyan pun matur kalih Sinuhun Prabu Darmakusuma? Wis, Purwomat diwusana wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darmakusuma. Lan niating Bragalbo uga wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta. Wangsulanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara. Lah rak tenan ta. Aku wis krasa aku ora mungkin Prabu Darmakusuma nanggapi ngendikaning prabungan Begawan Bragalbo. Ning sing nanggapi mesti adi-adine Raden Werkudara sinuwun. Yo Raden Werkudara. Malah nalika semono Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arep dituwuh males lho wirang. Mergo aku kuwi jarene turun Kurawa, ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti. Nggih. Werkudara ngucap, "Kowe cendenge Kurawa mesti kecipratan watak Angkara Budi Candala. Mula kowe kudu kotak sirnake saka lumahing bumi kreping langit." Wah, lah kemropok atiku. Rumangsa digegasah penggali Begawan Bragalbo. Tumuli Werkudara tak tantang metu jaba. Dina iki aku ngenteni Werkudara. Aku ngenteni Janaka sing jarene dadi singa singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun.
kondange Pendhak Werkudara maju nang pabaratan Bratayuda binangun gok 80,000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak polo. Pendhak-pendhak Janaka nguncalake pusakane ana ing antariksa udian panah pabaratan. Critane wong-wong sing padha crita nalika semana akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacik. Mula niatku pengin nyoba karo Werkudara karo Janaka. Piye, Lung? Modar tenan. Sing modar? Kuwi ngarepmu kuwi. Lho kok iso? Sing jeneng kasektene Werkudara karo Janaka kuwi terbukti ya, Gok. Perang Bratayuda Jaya Binangun ki perange wong ampuh-ampuh. Perange wong digdaya-digdaya. Heeh. Oh. Kurang digdaya apa Sang Matmosi Wara Bisma? Ayo. Kurang sekti apa Prabu Karna Basusena? Kurang pinter apa Begawan Durna? Kurang atos apa Prabu Salya? Kabeh mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane. Nuwun sewu lho, Kak. Heeh. Aku iki ratu lagi tingil-tingile kok glelenge ora jamak. Mengko aku iki nek tingil-tingil tak slentik kok mesti dhuwure ora. Soale ora nggone. Ora waktunya. Ha iya. Ngono ya. Kandhanana, Kak. Nuwun sewu. Dados sampeyan teng ngriki niki nenggo Raden Werkudara pancen kepara nyata. Kosik kok sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten percaya. Ning rai kula niku sumelang. Lho. Sumelang sebab apa? Niki mangke nek sampeyan nekat mungsu Raden Werkudara, kula niku kalau bilung kangelan golek ambulan. Lho. Nggo ngopo ngusung sampeyan niku? Wong ora wurung sampeyan niku mesti sirna merga layu merga saka Raden Werkudara. Nek nganti Raden Werkudara niku mengke duka tenan nganti nggawa gada rujak polo. Wah, nyemelangi. Niku gadane mboten kok gada lumrah kaya gadane wong-wong niku. Ning gadane niku nek diteke iso ngiyupi sawah 80 hektar. Wah. Kuwi gada apa? Lho nyata niku kula mboten mboten tenange. Asli kula mboten goro. Niku nek diglundungke 80,000 prajurit cilik-cilik mati. Niku wis kondang teng Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu mbuh enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana Swargi ning sing paling mengerikan. Wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana ajeng mlumpat kali cengceng goling jambak rambuté karo Raden Werkudara. Ning secara alus Dursasana niku dijigal karo Tarko lan Sarko. Niku tukang satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawuring ngaprang. Ora trima sukmane malsukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali jegal karo Sarko kali Tarko niku. Gletak topange uwal rambut kumre mbiyah jambak lo Raden Werkudara cep diseret. Dursasana niku bengok-bengok ora karu-karuan iki. Tulung. Kakang Prabu kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok tenan ku jangkeme jejeg nganggo sikil Raden Werkudara. Cerat. Nggon cangkem sembret tekan kuping. Niku cangkeme Raden Dursasana. Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanaka rugedek. Kaya wong buka jaket niku lho. Pletre ngoten niku. Buka jaket kok pletre ora. Niku jeroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulu niku sudin kuku Pancanaka bles. Getihe mancur. Diombe karo Raden Werkudara. Mergo wis dadi sumpahe. Diombe. Bar niku terus tangane sempal. Sikile sempal. Wis ora wujud menungsa. Apa iya? Kula niku crita mang percaya wong kula niku crita napa ngono. Iki cangkemmu aja mecucu-mecucu, Gak. Kayak kira cengengesan ki ndelok cangkemmu. Ora kok ngrungokke crita ki ora.
Oh sing jeneng wong mayang iki karaktere kudu kecekel. Nek togok cangkeme mecucu iki ya cangkeme dalange kudu melu mecucu. Ya ora banget-banget. Lah iya. Niku durung patine Patih Ngestina. Nggih mriku Patih Udawa. Sengkune. Sengkune. Kleru ya. Patih Sengkune lu maune ngece-ecene kok kaya ora iso mati. Mergo awake keburian lenga minyak angin. Lenga tala, lenga tala. Ngoten. Werkudara pun bingung kok Sengkune ditendang ora apa-apa, disuduk kuku Pancana kok ora apa-apa. Terus takon Siluwun Darawati. Sing ora keburian wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang opo? Medi Cantoko. Medi Cantoko ya? Silet, silet. Karang casa iki ki nek dinei basa ngono malah radong ya lho. Radong. Dadi kudu dicethake. Sogok silet. Bules ngaku Pancaraka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Iku gek artis Indosiar. Kudu. Ngoten niku. Lha dhewe nggih gumun kadir Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsuh Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing wani perang. Kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka. Adu panah. Saben Prabu Karna nguncalke panah, tugel karo Raden Janaka opo panahe. Cies. Wah niku kula seneng banget rame banget niku. Saya kok ora ana sing nanggap. Ha iya. Kalau karo Bagong takon bapa. Kalau karo Bagong gugat. Ha iya. Lakon apik-apik kok ora tau dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka mesti Kyai Paso Pati panah sing wujute pucuke Bedore Wulan Tumanggal dipaske janggane Prabu Karna mongko niku kakange dhewe. Jedhet. Prabu Karna kena gulune tyes niku mboten tugel gulune ning pedhot. Lah iya. Pak Tagang ben semana kae? Ha iya. Saka buantere Pasopati wet ngono kuwi iki gulu iki ketok ora tatu ning tugel. Ha bareng Prabu Karna ndeprok jlek gulune glinding mati mati. Wah pokoknya Bratayuda niku warna-warna asline critane apik-apik ngoten ya mung rada larang. Ha iya mergo ya rekoso tenan wong perang terus to Gong. Ha iya nek sampeyan ajeng nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke mang jabel mboten sah mengke mbangane yen ten apa-apa kula malah sing nyemelangi. Kulo sing rekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendito dengkul melotot. Apa mbak kepaku kalah? Mboten perkara sampean kalah. Ini ditanding karo Raden Werkudara kulo kinten dereng sampun putih. Gok, aja ngias karo aku, aja ngempuk ke banyu ngatos ke. Aja ngatos ke banyu ngempuk ke watu. Tontonan, Bragal Bo kalah karo Janaka karo Werkudara. Terima kukut jagatku. Wala tak amini tenan. Nek sampean wani ngucap kaya ngoten nggih ngantos-atos tenan. Ngantos-atos ra pethoke karo Werkudara. Nggih, ngantos-atos dhewe.
Bapak keparanggul mungguing ayuto kebapak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebapaknya mungguing ngaloko Satriok lemak-lemak midak kapuk ora penting suwo. Kadangi taruna Raden Werkudara, aku Raden Janaka. Wah, Raden Janaka. Jebul Werkudara kuwi wong jiring getih wedi mati. Buktine nantang karo aku sing maju ora dheweke, nanging adine sing diajak aku ning babaratan. Ora perkara Kakang Mas kuwi jiring getih wedi mati. Nanging iman-iman astane Kakang Mas entuk nganti kregetan. Getihe pandhita ingkang kaya kowe bragal po. Babu, babu, babu arep opo? Wektu dina iki wis dadi titimah yaning mangsa kalanggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang. Sedane ayangku para sata Kurawa dasare aku entuk dawing para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa. Mula nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi balak sembadane. Mora cobanan Janaka. Kowe iso ngalahke Janaka Keduga, kowe bakal matrapi pidana kan para Pandhawa. Wah, saut dadi kelawar kene mangerganing patimu Bragalbo. Gustimu ngeleleng ngantem Janaka dies. Janaka ngelitak canda wae buanting yang lemah brus. Lino pangindane Ratu Gustimu maju antil gonrai tiel. Jambak rambutnya geret antil meneh tiel. Ketemu meneh. Ayo. Terus Trondro Janaka diantem diek ngonten iku wis ora krasa pisan sing kedua iki. Nek lakon iki sing kedua wis ora kaso kok. Ayo.
kedua wis ora pati krasa. Ora pati krasa, mula suwe. Ha iya. Mantem dias. Saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi. Suarane mak klothak. Sonjeng kelang. Mati genah. Mbok ya wis pendhem apa piye ya? Aja. Burung karuan nek mati kok mbok ya dilingke. Mah aku nek ngono polang kaling gap. Lah iya lah piye Gusti kula atur yenget. Mangga Gusti mumpung anget. Monggo Gusti kula atur yemut. Eling emut-emut Gusti. Kula atur yemut panjenengan nika Narendra sumbare utawa panjenengan Brahmana sumbare petaciya-ciya kok ming diantem pisan karo Raden Janaka kok nglitani terus arep menang ya apa li arep menang gen pundi kula tak takon. Ing tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satriya Wiratantama. Wah. Lho. Kok sing dicekel sirahku? Ya sembuh. Kok nun. Janaka tuangane edian. Ngantem sirahku kok jengkelang uga blang. Nggih mulane kula ora wis matur to. Ampun sembrono karo Raden Janaka. Nek pun gelem nesu nggih ngonten nika. Wah edan. Wah gugu karepe dhewe. Pripun? Sampeyan ajeng maju malih. Kok aku duwe pusaka. Pusakane napa? Siung pengapit. Siung pengapit yo. Janaka tak tamani siung pengapit ora nggletak aja tundang pegawan Bragalpo. Oh. Duwe siung kok lho. Wah lampu. Janaka tak cokot mati. Mergo siung. Mergo siung. Nek Janaka mati kakange ora trima Werkudara maju tak cokot Bapak Wisan mati. Mesti mati, mesti mati. Nek Werkudara mati adine kembar ora trima Nekula maju tak cokot mati. Mesti mati, mesti mati. Sedewa maju tak cokot mati. Puntadewa maju tak cokot mati. Nek ana prajurit Ngamarta tak cokot mati. Nek ana prajurit sing maju tak cokot mati. Nek ana telek tak cok ora. Telek barang kok nyokot ora. Apa-apa kare dicokoti lho. Oh, sing mau dicokot durung bayar kok iki arep nyokot meneh. Kaya sak kepenak dhewe. Mingira. Tamane sing mawit nggih ngatos 100 sino. Yo. Sepisan menika kula rumaos kawirangan. Ing atasipun namung mengsah pandhita namipun Begawan Bragalpo nggih mawon. Kula kenging dipun cokot jonggo kula. Dipun getak. Tumuli kula kuntal dawah tebih Kakang Mas. Menapa sampun telas kekiyatanipun Arjuna? Menapa sampun boten gadah daya piandel? Teka mayar sanget. Kula kawan kelan pun pendhita namipun Kul Pragalbo menika Kakang Mas. Wah, minggir.
wonten dawuh seminggir. Inggih. Kula sumanggaken dhateng jengandika Kakang Mas. Mangsa burung anggenipun badhe mejahi dhateng pun Bragalba menika. Amer. Ngalahke karo adhiku Madukara. Wah, Bragalba. Nyedhau kene. Puncali tungkak raimu ora pecah. Aja dundang werku loro. Aku. Waduh meh copot jantungku. Wah, Bragalba. Sowe, ora kudoro. Loh, lah kok tak matke saya gedhe, saya gedhe. Ayo, aja ngalahke karo adiku. Kakangne wae sirnakno. Piye? Kakangne wae sirnakno. Wah, aja pamer kowe keparat. Nadyan kowe gedhe aku ora bakal wedi karo kowe. Mudi tuwa lara ilang para Kurawa kowe bakal tekaning pati. Wah, cangkeme, cangkem kowe. Gati wala matek. Wah, kok non piye kok mboten ngenti sangan paraning bilai ora melu apa-apa kok Sanjombaya. Sanjombaya piye? Raden Werkudara teko sampean diguajul bres. Kula tiba brek tendhuang bres. Lah milung modar mati piye? Oh, genah mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Loh, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngedutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu ngonten nika. Pun to, nyemelangi nek nesu. Lho aku bilang isih urip iki. Modar ora kowe. Aku ming cecak ijo kono pokse ya. Kal. Pripun, Bos? Ah, sel. Nen, sel. Mungsuh Werkudara. Ora entuk papan gunakke siung pengapit. Yo. Oh,
kekalih mundur mengsah Begawan Bragalbo. Sanalika nalika semanten sigra murka Sang Puntadewa ing ngajaparsa meper mubal babaling kanepson parandene bawane kasih wujud titah sewantah wujuding menungsa ing kedunganina lali salah apes lawan mati ngundha dhateng raos benter ing kemapan wonten lenging penggalih saya panas penggalih Sang Puntadewa teman jalari mekaring Sang Puntadewa sak gunung rong gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat Pandrata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Bujleng bujleng iblis lah kok tadi kaya ngene kahananku yang ngemesine kudu bisa meper mubal babaling kanepson nah yang mergosa kopul kal gawene brahmono kalo bragal bongan diwujud kaya ngene adiku loro podo mundur ayo yen ku arep kepingin nyoba karo Nalindra Ngamarta aku wis wujud kaya ngene Bragalbo kowe arep bongo piye legane ngatiku Bragalbo Piye nek sing ngene iki? Aloh. Mati aku sinuwun aku nyuwun kewelasan. Aku njaluk urip. Ora bakal gawe mati. Moko sumo duka. Aku ya weruh. Gedhe banget butane. Hooh. Wes, meh sundul. Gayoran kono. Wedan tok. Didak mati lho. Mati. Gedhe banget e. Engko gak rene kok. Aku ngentut, Bo. Mula kok tarter.
Mbok gaji kabehke ora dicirengen. Jiji ora. Isin, isin apa digotong lho. Ya. Adikku di adikku cah bagus. Ingang mesdine ora kaya ngene kahananing pun kakang. Ning mergo ora bisa meper mubal babaling kanepson. Wekasan rusak ragaku nganti mekar gedine kaya ngene. Lah kok dadi apa jebul mrucut dawuhing dewa ing atase wis dawuh kalian para Pandhawa. Gone wis nyaketi dina kamukswan ning lakok abot temen godhane mergo saka pokal gawene bragalba nganti kudu aku wiso marang getihe mungsuh saka pamengkang jagat kangalan bragalba Werkudara Janaka adimu kembar gendongen. Ayo kowe karo aku takon kelawan Sang Asih Prana kahanane Pandhawa lha kok dadi kaya ngene. Njaluk pengadilan marang ngersaning Sang Hyang Mahardi Kengrat Werkudara. Thank you.